Lah apa masalah kanggene jenengan mung ya apik. Ning ngene, Mas. Aku ki ning ndi kulino ngonceki. Heeh. Endi jeneng mesti ana tegese, ana artine. Heeh. Cengklik kuwi miturut penemuku. Pripun? Cengkik, cengklik kuwi cengkah kuwi ora becik. Cengklik cengkah kuwi ora becik. Ha, utawa cengklik kuwi cengkah kliru ora becik. Oh, Mula iya. Piyayi cengklik diharapkan selalu guyub rukun. Gandeng jenengan wis ngonceki cengklik, mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo? Kudu tanggung jawab wong sampean sing disiki kok ya. Oke, oke. Sinom Widodo. Si iki saka tembung sing duwe gawe bengi iki panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besare. Ya ora? Leres. Nom nampa kanugrahan kesehatan, rejeki, kabejan dan kebahagiaan, mula bengi iki tasakuran. Cocok. Wi Wiwit masyarakat nganti punggawa ing desa kabeh do mbiyantu. Leres. Do Danane sing ana kanggo nanggap wayang, dalange ki sapa kowe jenengmu kowe? Tak kuwepro iki tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangan entuk kecer kok wong lali ra entuk. Ki Cahya Kuntadi. Heeh. Do yang terakhir Do nunggu tekone Gareng saka Semarang. Waduh. Meksa katut awakmu kuwi. Eh, wong ke takon ki aja sing anu, Mas. Aja sing epek-epek. Takon ki sing rada abot. Eh, saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran ki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone Gareng, Tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Tah kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Sumarno kuwi piyayi sing tebal imane. Titikane wong sing tebal imane selalu bersyukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rezeki, nikmat, nikmat, diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Nggih, leres. Kuwi ning yen wong sing tipis imane kuwi titikane yo gampang. Titikane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sik sing lenggah ning ngarep iki akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu kok diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Ya. Ewadene sah, ta sa sa. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Wong syukuran yo ngene iki Mas sing ngerti akeh. Diketahui, disaksikan. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi iki do melek bengi iki tirakat ngiras-ngirus. Terakhir ran An an anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki, tetap harus tetap meminta kepadanya, tidak boleh kepada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Su. Sik sik iki abot lho, Mas. Iki nerjemake nganti ora pener. Ora entuk tambahan lho, Mas iki. Jare ngene besan njaluk tambahan ora. Oke, oke. Ayo kudu cerdas. Suki sugih sanak, sugih sedulur, mula duwe gawe sing bantu ya akeh. Cocok. Mar. Ha, mar kuwi marga kenceng anggone nyambut gawe lan donga, mula rejekine ya lumintu. No. Nonton wayang hobine. Wah iya. Pak Marno tasakuran mokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi. Su. Su. Sapa jenenge? Suyatmi. Su iki ah, iki. Iki Sugih Srawung ning sing dipilih ya panjenengane Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Yat mudi arangel iki. Yat kowe kok ora ngerti lho. Yat ki sapa to jane? Yat ki ora jikuk kae to. Kuwi lho wong main ngawut ae ora. Penjabaran dari yat kuwi lho. Kuwi lho yat. Angel iki. Ayo, lek ora iso duwe balekke. Ayo. Sing yat ki saka tembung kiat. Kiat ki rumus jurus. Ha, rumuse supaya beliau itu bahagia ya kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kine kok yat kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah ya kan suyat, yat ora nek ki, ora nek kiyate, langsung yat apa ngono kuwi. Yat kuwi saka tembung kiat. Ora iso yat ya yat, yat apa ngono kuwi. Lah ora ngerti to? Apa saiki? Apa? Yat to? Heeh. Yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Yat ngono kuwi. Berarti aku ya klebu iki. Kok klebu? Aku ya yatim piatu kok. Gerange semono kok. Lah kene kowe ya iso mbok terjemahke dhewe. Ora ki kewajibanmu. Terakhir Yat, mi. yat ki yatim piatu selalu disatumi mergo kuwi ya dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh wong wis ndampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Nggih. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Ora. Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho ora iki. Ora emosi piye? Ora angger kebon sego tewel iki galak aku. Wah, iya. Ciri khase kene ya, Reng. Oh aku pancen sengaja mampir ning besan suguhi sego tewel. Wah, bungkuse isih tradisional godhong jati. Tempene aku dasare seneng tempe, tempene luar biasa. Wis, ning ya kuwi Mas, pedese ora umum. Aku ya teko pedes, Pak. Mboten. Lah ciri khase piyayi kene ngono tur tewel kuwi lek diinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake Pak Gareng. Lah iya bener, ya lagi bengi iki lho aku. Apa? Nyambut gawe ditunggoni besan, mantu, anak nonton kabeh ning ndi lungguhe iki. Do nonton kabeh. Monggo Pak besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekaten menika polahe lek golek dhuwit. Beliau tahu apa profesiku. Heeh. Dadi nampa anakku kuwi ya sak keluargane, sak aku karo bojoku sisan. Heeh. Beliau tahu bahwa beliau tuh menghargai profesi saya. Nggih. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nah, nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nyuwun foto, Pak Dalang. Nggih, ngestakaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan Gareng niku, lah raine kados ngoten kok. Kowe mau yen ketemu mantuku mbok njaluk tulung sisan. Ngapa? Kae ora spek, kae lak dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Moh. Aku darahku sik suci kok ngawut ae ora. Wong kok senengane iki nggih matur nuwun lho Pak Sumarno kula ditimbali mriki saged ngibur sederek-sederek kula ingkang wonten mriki. Nggih keleresan mantu kula pancen asli Sinom Widodo nirhing sambikala mriki. Anu anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? Nduk, kowe wis seneng tenan karo jenenge lak Mas Imam. Mas Imam wis, Pak. Ora betah melek mendhi. Ora yen mantuku iki kulino jaga kok. Nggih. Ning ya karo turu.